Ini godok goreng iwak. Aku sing anu nyicipi, Pak De. Ah, nyelapani bocah iki. Ah. Dadah. Acara madang niku. Ora tahan lho apa kok. Madangan, Bur? Heeh, Mas. Ibu sih bakmi Mbak di Dalam. Ya, Pak De. wah, juragannya nyawang. Sung-sung yuk. Wis teko kabeh nang bisa. Sing abang wis ana rom. Kae. Nganu keto meneng banget sapa anake Febri saiki ya. Wis mulai Yur itu kabarin Krisna iki gitu. Berarti ya terus iki. Sepade yang ndak masak dhisik. Mentel. Ya kalau mentel Pak De. Nak ulin. Rajin Krisna. Pandan. Rajin pangkal pandai. senang. Bisane ngeble-ble nek sing iki. Baik sapa bae, Mas. Dengarin ke jan ngerti nek biasane